Bahkan Mence dan teman saya menggunakan bahasa asing. Aturannya adalah, pertama, ngomong menggunakan bahasa Jawa, Romo Inggit. Yang kedua, selama 2 menit harus ngomong. Yang ketiga, tema kita yang menentukan dengan acak. Siapa dia? Mas Tommy? Mas Tommy? Ini masalahku, bangke. Bahas cewek. Bahas cewek, bro. Tapi pengalaman pacaran raya. Pengalaman diputusin saja, mas. Pak, maksudnya dibahas lagi ini. Iya, bro. Ini sesi surat. Sesi surat. Kalau tadi sesi pengajian, sekarang sesi surat. Oke. Cewek, bro. Udah pengalaman bahas cewek. Dan saja, pak. Gila, li. Oke, menitan ya. Tiang cewek atau bahasa kromonya tiang setri, nggih. Leres nggih, tiang setri niku dilahirkan istimewa. Oh my god. Wow. Wah. Setunggale niku tempat surgane kalih yugane niku. Keloro niku nggila amal paling gampang niku tiang setri. Nah, nopo kok gampang? Engkang nomor setunggal gampang niku mbae katoke suamine utawa bahasa kromone suamine iku napa? Kula kok bingung, napa Mas? Suami. Garwo. Garwo, tiang garwone gampang banget. Begar ombo. Begar ombo. Tiang begar ombo. Begar ombo kok ngomong nih. Tiang garwo mbane klambine tiang garwone ndulang pun niku insyaallah dados amalan dan akhirat kan ngoten. Tapi di ten sisi lain tiang setri niki genten nggih ngapunten enten. Contoh nggih, mboten pengalaman kula sine rencang-rencang kula nggih kathah dilarani. Tiang setri kan ngoten. Pengalaman nggih niki nggih kandas, niki nggih kandas. He he he. Jenengan mboten pernah kandas. Mboten. Oh, niki fuckboy. Mboten pernah. Niki sing pernah nangis niku kelintu amargi tiang setri. Ditinggal rabi kan saat nih ngoten mesti pesen nih kangge tiang setri-setri gih monggo pikirane ditoto kawan menikah niku sebenarnya tiang laki-laki jalur tiang jalur niku sebenarnya setia insya Allah setia. Ya, contohnya kayak kulo, niki mboten sih, biasanya tiang ngelarani. Kulo kan niki insya Allah setia, terus nih jenengan tiang setri, gila kres utawa pawang betina. Insya Allah kulo niki sanggup. Pun semanten kulo cekakan, wabila itu kepada daya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah tadi mau kamar dia. Lanjut Mas Ube. Oke, lucu ya menggunakan bahasa Jawa kok kayaknya sulit. Padahal kita orangnya Jawa. Kok lucu. Oke. Ini temanya saling berkaitan. Tadi cewek sama tunjukin. Sudah mulai ya. Oke, kita mulai. Cek bahasa Jawa. Mas Ube. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang kawula hormati pembawa acara. Iki male koyo mantenan ngono kae, Lur. Nah, iki kula badhe nembahas mengenai pacaran, nggih. Pacaran niku sebenarnya engkang bener e pacaran boten pareng. Lek ningali agama wow kan rencang-rencang sampun dakwah saat ini kula nggih badhe dakwah. pacaran niku sebenarnya boten pareng nggih. Merginipun pacaran niku mendekati zina lek jarine lek terose para-para ustaz ustazah ngoten niku. Nah, pacaran niku lanjut hubungan antara hubungan
hubungane wong jaler kalih wong setri. Lah pacaran kuwi hubungan sing biasanipun disebut karo wong-wong sing dereng anu rabi, biasane ngoten. Nggih to? Nah, pacaran iku biasane buang duit. Buang duit, pemborosan ya pacaran. Kejahatan. Hah? Kejahatan. Anu buang arto. Jadi goleke wangel duwe pawena nang pacaran. Padahal nyewa lah ya. Padahal nyewa. Pun iki. Dereng. Pacaran niku sebenarnya niku tuntutane kaula-kaula muda sing umur selawe. Ya, selawe lek ning basa Jawa iku biasane seneng-senenge lanang lan wedok. Nah, makanya pacaran biasane roto-roto sing paling-paling bahaya ataupun sing paling niku nopo bahasane basa Jawane pas sing paling umure pas iku biasane umure selawe seneng-senenge lanang lan wedok selawe wewe wedo tak awe awe bahaya. Nah, 14 semester bener. Paling koyo ngono kuwi ya yo sing tak critakne kula marai nek pacaran kula mboten kula niki tiyang sae. Karena ini ada azan, maka kita stop gamenya.